Awan panas-panas ya. Nyambel pedes. Sambelnya tetap pedes sak Indonesia. Iki lombok piro iki, Mau? Papat. Tapi dewe aku anjirnya. Pitung. Wih, dong apa iki? Protes to yo. Ngepasi Gabung-gabung kene. beneran iki anu. Pelem lah kok kebakono mau. Pelem ngendi kuwi? Maling pasti. Tanggane to. Oh. Biasane milik hamba Allah. Mbok tembung apa ora? Tembung karo hamba Allah ini. Wah, itu orang sing duwe iki kok. Aman. Iki ceritanya dong apa iki? Oh, tes dulu, Mas. Ya mangko tes ngeyel wae iki. Iya ya. Iki apa iki? Ih, oncek nanasit, Bos. Nah, dhewe peleme tak aku. Peleme gen Mas Alit. Pitik walik kebo kebon. Nanas apa? Pitik walik kebo kebon. Apa ayo? Ates. Goblok. Piye to iki? Pitik walik sapa kebon ya bener nanas. Oh iya ya. Oh, ya yang pekak berarti ya. Lah ngek pertanyaanmu lu aku. Oh, berarti aku yang salah. Yo iya. Padha-padha goblok rasa kedur. Ngono. Tukulan apa ditandur? Tandur nek kowe mau. Mbah main tok kebon ngono pas lewat. Iki mau pekak teko. Harapan apa iki? Lo Tinggi sik, Pak. Ambil apa kuwi? lembek nanas makane wis sawah. Ora masuk blas. Mau Tes ngene iki no, bentai. Lah, Iki apa iki? Gedang kok kon protes iki. Pekak tenan iki. Goblok enak kuwi. Bisik kok jane. Goblok lagi klotes iki ketut-ketut lho. Ketut ono tapi Raimu pahit. ben kapok kowe. Yesus. Dinteki. Kok ndi kowe mau? Kok ndi? Maling. Waduh, maling wis mateng iki. Wis mateng. Pasar iki malinge. Gatot. Waduh. Duh, Jam sawang wis apik kon. Jancuk kowe. Sambil rong dadi. matane utul lho goblok iki lho. Tipu ngisor Iki wis ijo ae to. Jane bilang apa to, Pak? Dur-duran iki. Kuwi iki masalah mesti nek wong teko pekak siji. Teko yo Mas. Meneng bisik iki ngopo to Oh, jane iki? ketok. Ora, aku ndek cerita. Apa? Apa iki ngono cerita iki lho aja sakit hati. Apa iki? Nek apa iki aku ro? Terus Tahu apa? Gatot. Jalan-jalan. Heeh, jalan-jalan Mbak Mobil. Wong loro. Mobil ngono. Mobil Gatot. Utah onane. Heeh, ya kuwi. Kowe ya-yaan bocah saja iki. Ya kok ya. Wanen deh. Masa aku gede? Heeh. Ya Allah Gusti. Ning Wong ketoke. itu ngono kae. Iya. Makane ora mangkat kerja, Dek. Ngapune kowe to saiki to? Kadene aku rene iki mlaku mergo nek supirkumu. Oh, berarti dene aku sugih ngono. Iya mau ngapain ini? Mas, bentukane kaya ngono, mobil jileh. Gaden paling. Gadenmu mobil kowe. Oh, mobilmu. Mobil tenan. Wes ngeyel wae kandene mak aku yang pelayu pelaku lho. Mobilnya disewa berarti. Ora ning omah tak telepon ora diangkat. Lah, heran. Mobil digowo lho. Iya lah. Ya tapi berarti anak buahmu. Sopir to, Pak. Iya, anak buahmu. Berarti kan di mobil. Lah anak gur telu enak ngono. Mobil apa kuwi? Raimu kaya ngono di mobil. Ya brio anyar. Heeh. Aparat siji. Aparat. Oh. Pak Jiro kan ngomong ayo iku sapa? Ini iki macak gembel ngene. Wis ketok nanas iki. Tak melu tak uluke. Oh iya gorene. Makane ora mangkat tak elevation tak jero regut. Wes kono sithik wae. Ki menang iki cerita tak Ora ngono kuwi. gantuk kowe. Bolone kabeh. Mari bolone. Ora iki. Kok dikani dong ya kan mobilku. Kapan lemu itu? Lah mun duwe mobil lo kapan? Kerja ora. Ora nosmu ora kerja. Masa aku pendek dino nang omahmu pangopi udah tudut tek. Sementara ini nganggur sek proyek udah. Proyek apa kuwi? Proyek apa? Sawo tikus duwe aku to. Apa kuwi? Mau. Sebelum aku to. Berarti Oke macak kere. kowe berarti. Lah, lebo mak Ora percaya aku.
Ramot kemarin ke duit. Intalan berarti kuwi. Berarti wingi proyek gawe lampu merah nang Karang Gede kae kowe lho, Mas. Nah, aku tak korupsi gak gitu. Boleh. Makanya lah kowe kalau jadi Kan penting ngadeg sih. ngaduk tagake tok kuwi mau. Rampung ki sambele. Jadi CP ra apa-apa. Di sopir siji ya anu ini. Ora hati bosnya dipangan. Lotis sambele A1 enak iki, Lip. Tuh, jajal sik. Boleh Dadi to iki. Wes, tenan ora Pan gatot yo. Di sopir kok ngono. Wih, kene iki wis kapusan dukun. Sebelum kerja sama wih, dukunnya belas. tenan. Tak boleh dukun kapusan dukun. Iki diapane Pak Haji. Saiki diapane gara tembe. Ya Allah, dan sopir apa bener tak potong gaji iso. Sinana. Hei, Gentan. dijak cerita jancok iki madho ngopo to sini iki? Mbak gede kancane ngopo ta iki? Ngopo lho? Tak critine go. Mangan-mangan kene. Sopir ku kaya tenan iki. Ngopo kamu? Lah bocah kok jeblek digondol. Gondol sapa kamu? Gatot. Oh iya. Penak diapake? Kali aku wong ngeki berita aku ya. Ora juga mobil ngontorke Nembang mau mati gendaan aku. Asline ki ternyobang ki mau. Mobil disilah. Takon milih, sini milih. Sebuyut, wedok cilik mobile. Yang putih kae to. Oh, malah digawe ngapeli jange bos, cara apa bener kuwi? Dibule yo mbekmu to kae. Iya, pernah diapa kae? Pecah dhewe yo. Pomboh oleh Aku iki ngerti mobilmu. Ngendi? Ning arep abadi. Wah, ngetap waline dhewe lak iki. Ya kuwi. Ning arep abadi kae mobilmu mandek nang ngono. Tak kira kentos. Jebule gatot. Oh. Celelek ditelepon bos gelak ge meeting kok malah nyanyi bocah kae. Jan raung. Berarti ngapus iku ora. Iya. Saya tak pecah teh. Jalan tak parah? Lah kowe mrene kok gedang arep. Kok panganan. Iki enak di Panganan dhewe. Nah, Jajal dhewe. Piye kowe iki tenaga kowe? Oh, iki enak. Iku lihat pangan pisan. Pangan pisan. Ye, makan kok. Rompok kae, rompok. Enggak, enak kok. Ora, enggak. Doyan kowe. Doyan kowe le. Piye kowe iki? Enak ora gedhe. Kerjane aku. Lah, ya Allah. Entar tinggal saiki. Arep ndi? Boleh gatot. Gatot cek dolan. Cek dolan karo kita. Mobil dibelek. Wis nang ngene. Enggak ora iso. Nek iki iso, ora iso. Kerjaan dipangan salah. Ora trimo. Oke, apa enggak? Menang. Ayo, apa dulu? Tenang, kamu semua. Dia tak lihat. Ini daerahmu tuh nggak gimana? Kayak gimana?